Ayo melu aku mbolang cempokak. Apa iku cempokak, Cah? Iya, iki lo jenenge cempokak, Cah. Cempokak iku sejenis tanduran kaya terong, tapi terong mini, Cah. Deke bunder-bunder kaya kresen, Cah, nek ning nggonmu. Ning nggonem ana apa ora, Cah, tanduran kaya ngene? Nek dimasak iki engko rasane cetus-cetus ngono lho, Cah. Cempokak iki iso digawe oseng utawa dienggo lalap mangan karo sambel, Cah. Kone ana sing komen, "Mbak Titi, napa ora mendemi?" Tenang, Cah, iki ora mendemi yo, iki iso dipangan. Piye, Cah, kowe tau njajal tau urung mangan cempokak iki? Tenang ya, Cah, engko tak jak masak. Iki saiki aku tak ngunduhi dhisik. Nggoku sing ora tau roh, Cah, ngene iki yo ora secara masake ora doyan. Ngene iki gratis, Cah, ora usah tuku. Neng desa iki akeh sayuran gratis ora tuku sing iso dimanfaatno lan dimasak, Cah. Hehehe, lehku ngunduh kenaken, Cah, wis oleh akeh ae. Ayo ndang mulai lan terus gage ndang dimasak. Iki piye? Cuacane mendung terus ae ngene, Cah. Angel golek kayu. Dadi iki aku resik-resik amben ape tak nggo numpangno komporku. Yo sementara iki masak nganggo kompor, Cah. Soale kayune teles nek disugokno gak mekan, Cah. Dadi iki aku yo tuku gas LPG. Rapopo yo, Cah. Yo ngono barang. Kolo-kolo, Cah. Ora bendino kok teko langsung ae gas kundang tak pasang, Cah. Iki wetenge ya wis lesu, ora duwe lawuh. Engko Mas bojone muleh ape mangan ya sakake. Gasku wis tak pasang, Cah. Iki cempokakku ape tak oseng karo iwak teri. Ayo melu aku masak, Cah. Pertama cempokake dibrindili koyo ngene ya, Cah. Sampai brindil kabeh, sampai ucul teko gagange. Bar ngono teriku iki mang tak godhogno banyu, tak siram banyu panas sik ya, Cah. Bariku sisihno sik sambil ngenteni iwak terine. Iki cempokakku ape tak umbah ya, Cah. Tak umbah resik kaya ngene. Engko lak salfok, Mbak Titin cidukmu glowing. Oh iya, Cah, kurung polesan, Cah. Iki aku wis manasno wajan tak kai lengo, terus langsung ae tak oseng-oseng lombok bawang brambange. Tenang, Cah, lombok bawang brambangku wis tak umbah. Cempokakku tak jegurno, iki wis bar umbahan resik ya. Ngono lanjut teriku iki tak jegurno pisan ya, Cah. Terus tak oseng-oseng, tak enteni sampai rodok. Nek aku seneng rono banyune, Cah, dadi tak kei banyu sithik. Aja lali dibumboni uyah gula micin, roiko aja sampai lali. Aku seneng tak kei kecap, Cah, dadi iki tak tambahi kecap sithik ya. Nek kowe gak seneng ora usah mok tambah yo gak apa-apa, Cah. Nah, oseng cempokakku wis mateng, Cah. Iki siap tak pekno sego ya. Wetenge wis lesu, ayo ndang mangan, Cah.